timuran aku keri sana kaya sikile Praon budaya Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. nggih sugeng dalu macange Mbak Limbo Mas Akbar Nggih. dalang muda putra daerah asli Nganjuk luar Nggih. biasa. Nggih. Kados pundi pawartosipun Mas Dodo? Alhamdulillah pangestu panjenengan Mas. Tasih sehat wal afiat. Alhamdulillah Ngatos kula dugi memantau mriki. panjenengan selama Agustus sampeyan nggih mboten leren. Ya alhamdulillah rezeki Mas. Rezeki janjane dina iki malam ini kanggo sampeyan leren. Ya ta? Lah ning napa ngayahi wajib. Ngayahi wajib. Nggih. Ya alhamdulillah menika saged sowan mriki nggih Mas nggih. Nggih Mas Dodo. Lah nggih, kula dadi wong Jawa ki sajake nyuwun sewu wong Jawa ki terkenal dengan keramah tamahane. Ramah dan tamah. Nggih. Mula Mula wong Jawa ki diakeh senyum. Nggih Senyum. ta? Lek Nggih. senyum niku ibadah. senyum itu ibadah. Nggih, nggih. Mulane piyayi mriki panggih wau kula dugi mriki nggih lagi dugi ngoten. Monggo Mas, ngeten Wow. senyum. Nggih. Kados kula lek kalih panjenengan ngeten nggih penak. Nggih. Ngobrol nggih penak. Sampeyan nggih sehat nggih Mas Akbar nggih. Alhamdulillah pangestu panjenengan sehat Mas Dodo. Senyum. Nggih senyum. Apa ya Mas? Keluarga nggih sehat nggih? Nggih keluarga sehat, keluarga besar Mas Dodo nggih sehat to? Nggih sehat Mas Akbar. Apa ta? Kowe kok iso melu-melu kok apa? Wong ora ngerti urusane kok melu-melu. wong Jawa ya melok guyu Lho melu guyu ki kudu ngerti juntrutane dugi pundi pembahasane napa nggih Mas nggih Akbar? Leres to Mas Dodo. Nggih. Wau jenengan dugi mriki jam pinten? Udakawis jam 8. Perjalanan lancar nggih? Alhamdulillah lancar nadyan dalane munggah medun. Nggih. Lha bocah piye? Ora tau sekolah kita bocah. Jenengan kuwi. lancar to perjalanan? Lancar alhamdulillah lancar. Apa urung kok geget iki lho piye? Aku kudu haha Perjalanan lancar. Nggih. Alhamdulillah nembe sepisan mriki teng desa Bareng mriko Bareng, Dusun Ngadipura. Ngadipura. Luar biasa penduduke kompak-kompak, istimewa. Istimewa. Panggih kalih sing gadah damel Pak Eko nggih. Pak Eko. Kok guyu ndak penak ngono to? Kowe iki ape piye to Mas? Wong iki lho jek ngobrol karo Pak Mas Alah Dalang. kurang-kurang aku ya rambut sak omong. Lho. Yo pikiranmu wis elek terhadap Pikirane wis aku. elek kok. Lah nggih. Wong ki mbok yo aja berpikir elek, berpikirlah positif. Nanti hidupmu akan menjadi hidup yang positif, yang baik, ngono lho. Apa plorak. Entekno dhewe. Lho tenan kowe entekno dhewe. Pokoke napa to Mas? Kiripun. Kados Pak Eko ngeten iki piyayi ingkang budaya. Priyayi sing budaya. Nggih nguri-nguri kabudayan. Leres. Nggih ngurup-ngurup kabudayan nggih to Mas nggih. Nggih. Lho. Kok cekak meneh lho guyu. Napa meleh menika nyuwun sewu garwanipun? Heeh. Bu sinten menika? Wati. Bu Ati. Bu Ati. Bu Ati Nur. Nggih.
Apa? Lali we. Ora kok. Ora lali ngene iki nggur menyapa ning aku. Menyapa. Hati. Saling mengingatkan. Saling Dene nek mengingatkan. bangke, dene nek sing lali di Elingke. elingke ngono lho. Ngono. Bu Ati piyayine nggih lemah lembut gak semana nggih to Nggih, Mas nggih. leres. Terus pokoke seneng banget dadi wong seni teng mriki nggih Mas nggih. Disambut dengan hangat. Nggih. Sesuk kaya gendeng kok kowe. Ora pas wayahe guyu ya guyu. Loh, kok sumeh kok. Wong Sumeh grapyak senyum semana. adalah ibadah Lah. grapyak semana. Kados panjenengan Pak Eko kan nggih grapyak semana. Betul. Nggih, atase piyayine menika biasa seorang pejabat. lho, Pejabat. nggih. Luar biasa. Tesih purun nguri-nguri Budaya. budaya ngeten iki kan apik, Mas. Apik, Ora kaya kowe, Ya. anakmu sunat mbok tanggapno son horek. Nah, weh. Akhire tanggamu padha metu kabeh. nggih. Aku seneng seneng piye? Kados punika lho panjenengan Pak Eko cocok nggih, Mas. Cocok nah terus nyunatke putrane Cocok. ditanggapne wayang. Lah, enten dagelane. Cocok. Cocok. cocok lambene wong ditanggap ya mesti cocok. Iya ra. Iri. Wong padahal sampeyan yo padha nganggo seragame pas dodok. Iya. Oh yo melu-melu ditanggap. Aku terpaksa aku apa seneng warna abang jane ra seneng. Abang ki malah apik. Apa? Bendera merah putih, ya apa ora? Merah tanda semangat. Semangat. Abang aku bangga dalu ki ditimbali Pak Eko. Betul. Sareng kalih dalang muda yang bagus dan cerdas. Putra daerah Mas Akbar. Ditimbali tok ora dibayar bangga we. Ayo. Loh. Oh, wong nek omong mbok aja Mas. lamis nemen-nemen. Seniman ki nyuwun sewu nggih Mas Akbar. Heeh. Seniman kuwi lek dijaluk diparingke, Heeh. lek dituku larang. Betul. Lah. Awake dhewe ki ya mikir seduluran aja mau Malah mikir tekon duit. dindi. Loh, betul itu. Seniman itu jangan memikirkan hanya materi. Materi. Loh, yang penting tali silaturahmi, rasa persaudaraan. Kata-katane iki mau lho. Nyapa? Nek dijaluk diwene, Seniman ki lek dijaluk diwene, Heeh. lek dituku larang. Betul. Heeh. gua omong kok lancang lho to. Lancang piye to? Lah engko nek Pak Eko terus njaluk, Heeh. kowe ora dibayar lho. Lah jere mbok wene nek dijaluk. Wene kono. Aku tak dol kok. Kowe iki bolos sapa to, Jen? Aku bolos sing cair. Lambemu, lambemu kok so. Pokoke nderek bombong mana nggih meneh seneng nggih Mas nggih. Istimewa sangat saestu. Pak Eko piyayine hebat. Hebat. Bu Ati nggih hebat. Sing dikitan Dik sinten wau Muhammad. Wah, asmane panjang, Mas. Panjang. Panjang apa? Wong Dik, asma kok panjang. Asma ya sapa pamane kaya ini Pak Eko. Jeneng kok jeneng sapa, Dik? Panjang lho. Maksudnya itu pikirane Gak masuk. dedel Mas. Dedel. Sing dikitan menika Adik Muhammad Rafaza Aska. Lho. Lah iya. Lah Lah yo nggih. dawa to Jawa to panjang. jenenge. Ora nganggo dawa. Lho. Ya mong Rafaza Rapasa gundulmu. Dek Muhammad Rafasa Aska Aska Wahyudi. Panjang. Panjang kuwi jeneng kuwi. Lah nggih Wahyudi menika biyen kan usahane Pak anu kan petani cengkeh. Ya. Usaha sampingan. Mula ditambahi Wahyudi. Tegese apa? Sawahe payu terus dadi. Oh, berarti enek asal usule. Lho, aku ya apal jagong suwi enek karo tengah tahun kok. Kare tengah tahun opong tekomu lagi. Lagi Berarti Wahyudi kuwi asal usule saka sawahe payu terus dadi. dijenengno jenenge Wahyudi. Sami kalih kula, Mas. Kados pundi Pak Dodok? Kula dijenenge Dodok niku enten sejarahe. Sejarahe kados pundi? Rumiyin bapak kula tesih keloro-loro menika pengen nyambut gawe merubah hidup menambah ekonomi ben apik mergawe ning adon ning Kalimantan nyuwun dongane wong wedok lair procot kula dijenengno Dodok. Tegese menika dongane wong wedok. Dungane wong wedok dadi Dodok. Lah nggih mekaten. Jenengan Akbar. Kok iso Akbar menika akhlakipun sabar. Sae sampean. Niki nggih sami. Riyen jaman rikala susahe keluargane niki Mas Akbar. Nika bapake nika tasik sadyan nyuwun sewu sadyan mbako. Ibuke sadyan lemet, duwe anak procot dijenakno Komet. Sejarahe ngoten Mas niki. Mergo bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Anake procot dijenakno Komet. Kowe pas lahir aku jagong le. Kowe karo aku lu tuwe aku.
Kok aku lahir kowe jagong iki lho. Jere mbah-mbahmu. Jare piye bapakmu lahir lho aku ning kono. Lambemu kowe karo pakku tuwek pakku kok. Pancene nggih. Lah nggih. Tangga kula niku, Ha. bapake niku bakul apel, Ya. ibuke bakul oli to. Terus? Lah, duwe anak lanang. Ayo. Iki live streaming kowe arep menjurus ke pornografi dan porno aksi. Kowe kudu ngerti panjenengan Pak Eko lho, piyayi ingkang disegani teng mriki aja main-main pejabat lho, Mas. Nah. Kowe apa yang ngomong jarak kowe? Bapake bakul apel dik, ibu bakul. Ya kaya kowe mau. Komet gitu, mbako karo lemet. Bakul karo lemet. Dodok dongane wong wedok. Lah kowe apa? Iki bakul apel kalih bakul oli. Rusuh kowe. Duwe anak lanang. Jorok kowe. Tak suwatem ganteng kowe kok. Bapake niku bakul apel, ibuke Ibuke? bakul oli. Kok malah mau disiki piye to kowe iki? Aku sih lagi kowe. Bapake bakul apel, ibuke bakul oli, duwe anak lanang to. Lah, lho apa kuwi jenenge? Jenenge Teguh. Lah, Teguh Wong kuwi nyambung nggih Mas nggih. Mak iso. Kok ora nyambung nggih Mas? Aja men to. Purwo kantine ora kecekel lho Mas. Sapa iki? Piye? Lah kowe apa melok ngopeni Teguh? Ya ora Anake kono dhewe kok bingung lho. lho, maksudnya kowe wis tak kei contoh kok ngarep to. Iya. Dodok menika tegese dongane wong wedok Kok. komet, bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet. Akbar Lah, iya. akhlake sabar. Kabar. Lah iki mang bakul apel karo bakul oli dadine apa? Teguh. Lho. Lho pancen ngono kekarepane wong tuwa, awake dhewe ora melu ngopeni ya karek ngamini ya ra. Oh, kemeruh. Aduh, Lho mentoya. jere Iya. aku bakul mbako, ibuku bakul lemet. Iya. Lho ngaku lahir langsung sugih kok dadak. Biyo biyo. Aku lahir wis mampu. Kowe kok sombong sik to Mas? Mampus apa? Aku lahir ya. Mampus. Bejedet iki ceritane mbah-mbah biyen ya. Jedet. Lahir kok bejedet iki Kowe iki cempe. bejet. Lah, lahir mesti dilepeh. Ya bener. Lahir ya Procot lah. Rocot lah. procot ra cempe. Lahir bejedet kok. Terus piye? Bejedet dek lah aku kalungan emas. Tahu iki. Mobilku wis nglumpuk. Fortuner iki loro. Biyo. Lagi lahir padahal. Lagi lahir. Berarti kowe bocah kepomo. Iya, nemen to aku gede sithik lho bangkrut. Lho. Teh apa? Berarti akhirnya kere to we. Kere nemen to. Nyampo kok mbok sombongno. Tan tau sugih to. Kowe kudune isih dipersani kalih warga mriki. Aku isine apa kono sing ngopeni? Lho. Wong aku ya golek-golek pangan dhewe kok. Omongane mau putus Lah, aku Maksudnya isine- Master Rene iki nyonto Pak Eko. nyonto Pak Eko. Cengkeh. Nyun sewu lho. Ha. Usaha, rezeki kabeh kuwi ora kena dicontoh, Mas. Lah piye? Dagangane kadang padha ning rezeki ora ngarah padha. Kuwi dhewe-dhewe kuwi sifate menungso. Wis diatur karo Pak sing Eko kok urip. ya, anu apa usahane cengkeh. Ya. Aku kok melu-melu cengkeh. Eh. Urung tentu aku iso kaya Pak Eko. Lah kok iso? Lho, malah HP aku iso. Sabar. Sombong, Sabar. Kowe dina iki sing nanggap Pak Eko lho. Oke kok. Hei! Tak tapok kowe iki kok. Tak ablok. Oke kok Eko kowe. Lah aku karo Eko biasa to. Beliaunya nyuwun sewu. Kados pundi? Di samping punya usaha cengkeh. Beliaunya seorang pegawai lho, pegawai lho. Pegawai. Pegawai lho teng pertanahan lho, Mas. Aja Pertanahan. kemen-kemen lho Mas sampean. Nggih, lah aku ya pertanan to, Mas. Kowe bagian tanah. Tanah sengketa. Jadi Nggih, tanah nggih. kuburan Lah apa nggih, kuwi. mulane niki wajah kaya patok. Nggih, kaya Iki lagi ijing. bar, Mas. Ijing Kasusnya. Kasusnya apa? Kuburan tak dol lah. Lho. Kuburan kok didol lho. Mayat-mayat protes. Deh. Aku ya ndak bisa aku ngono. Mayat Mayat iki. Mayat tak protes sih lho. Loh. Kowe iki tidak masuk akal Ya, ceritane. kancane mayat ya. Nesu-nesu. Mas, mayat ki wis dipendem dikubur wis gak duwe napas ora mungkin protes uripne ora mungkin. Nyowo wis oncat tekan rogo. Sontak saka raga. Wis ngalami aku kok. Lho. Mayat sing nesu-nesu nang aku. Ora mungkin. Duh, takokno mayat. Lho. Kok takokno mayat piye to? Mayat. Krungu apa? Mayat. Budek. Jenengan mirengin apa, Mas? Mayit. Mayat. Mayat ya apa iso bantahan itu? Mayat. Berarti bojone Pak Yit protes. protes. Koclok bocah gitu. Lah ning kuburan ya bersih mayit tok, Oh, mayit iya. apa ning kuburan mayit. Selamat ulang tahun. Hei, kok selamat ulang tahun Ulang acaranya tahun. apa? Kowe iki mbok yo ngilo to isin to, Mas. Mas. Wong kok isine piye to, Do? Maksudnya ditimbali mriki paling Wes seru kata ditanggap kok.
Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Paringono sabar hambamu ini. Hamba juga. Paling gak ditimbali mriki nggih Mas Akbar. Nggih, nggih. Kudu ngerti sapa sing digawe. Lah iki lho nyun sewu, adik Rafathar nih. Rafathar dasmu kuwi. Rafathar gudul mocot. Rafathar. Adik Rafa niki. Ah. Nek ora dagelane aku ambek awakmu, ora sunat ora apa-apa jare. Mosok to? Ciri supir-supir kok. Tak dirungokne tenan. Jere sopir-sopir. Ben ketok awake dhewe iki wah. Ya paling gak sampean kudu nyawang Pak Eko beliaunya ki piye. Ngono lho Mas. nggih. Aja anggere jebles nek omong. Ora enek ngomongnya. Ora enek piye to? Kowe wis Lah niki. ya. Sawangen Pak Eko aja omong anggere jebles. Kok malah mbok pentelengi Pak Eko iki piye to Mas? Dhewe kok nyawang. Tegese nyawang ora diplototi ora. Lah iya. Pak Eko ki piyambre ben ketok mekan padang cerah. Pak Eko pasangin dop to. Kene. Dadi niteni wong. Lah, Kalau Pak Eko enek dope lho. Masa Pak Eko nyuluh kodok lho. Lah ben serah jare. Maksudnya di dalamnya Pak Eko itu ada apa? Yo ada jeruan, ada usus 12 jari, ada Sela on 7. Ini kira cerdas belas. Mas Teh iki ngumpulno Pak Eko. Ah, gak kuat gede kuno to. Alah mbuh karek kowe. Lah iya. Wong nek IQ-ne rendah ngenten Mas. Jongkok, Jongkok. Iki apa komet kali sampean tetep cerdas. Ayo jelas no. Nggih to? Jelas. Lek kula tes mawon sakniki lho terbukti. Ah, tesen ya, Jal. Disekseni kali piye mriki. Disekseni priyayi bareng. Coba nyuwun sewu ini soal matematika untuk Mas Akbar dalang ganteng. Iya Mas Oke. Dodok orang manis. Aduh, matematika gak seneng aku. Lah nyapa? Mbah, Kowe matematika brodol to kowe? Matematika itu asah kecerdasan loh. Kecerdasan, otak, spontanitas bisa. Bisa. Coba untuk matematikanya Iya. Mas Akbar. Oke Rio. 5 kali 5 berapa? 25. Loh, cerdas langsung bisa. langsung. Nah, 5 kali 5 ya ngatasi to awake dhewe. Coba komet. Yo, 30 kurang 5. 25. Ah nyontoh Mas Akbar. Nyontoh we nyontoh aku. Nyontoh Mas Ngerepek. Akbar. Gak kreatif we Gak jadi murid. kreatif we. Oh ya tengah. IQ-mu ndoprok, jongkok, lumpah, eprek-eprek, pitek ning jero lemah kowe. Udah yo, heeh, nyontoh Mas ngerepek. Akbar. Nggih. 10 tambah 5 berapa? Ayo 15 no. Cerdas Mas Cerdas. Akbar. 100 buat Akbar yang tampan. Makasih Mas Dodok yang gemoy. Makasih. Kenapa gaji tok nek gemuk? Gaji mbak anggap bakso aku. Pertanyaan buat komet. Tadi Mas Akbar sudah jawab 15. Pertanyaan buat komet. 5 tambah 5 kali 5 kali 7 tambah 5 kali 200 tambah 200 dibagi 2 kali 40 tambah 200 kali 2. Syukur. Goblok dadak kowe. Goblok celulak celuluk. Celulak kaya ketek dituluk. Alah. Alah embut. Alah. Tapi sarontoke drijimu ra tok nggon kowe. Heeh. Ora cerdas. Mas Sabar 10 tambah 10. Ayo 20. 20 pinter komet. 5 tambah 5 kali 2 kali 7 kali 4 kali 227 dibagi 2 ditambah 4. Alah. Oh. Lah ngono. Lah kowe iso. Iso. Tak bedhe ya. Oklek Loro ping loro. papat no gampang nayoh kuwi. Betul. Lho. Kok guru ngono? Nanti awake dhewe aku dipeseni. Pesene Piye? piye? Karo guruku biyen. Jangan pernah menyusahkan orang lain. Aku mau nyusahne. Maksudnya ki gak ngono Mas. Aku mau. Dalam hal tebak-tebakan iki ora nyusahkan. Kita memberikan agar apa ki wong kuwi ngerti. Kowe mau ora tebakan lho to karo Lah aku. piye? Kowe apa gendengno aku? Dadi gendengno. Keping mbok campur kurangi, mbok campur tambah. Lah iso apa ora? Ora iso. Berarti goblok. kowe. Goblok. Lho, maratuaku ya omong ngono to. Lho. Lah iya berarti bener to. Berarti IQ-mu rendah, Mas. Iya. Aku dhewe gumun no. Kowe iki mbok belani ngono lho. Kudune kowe isin IQ rendah kok malah sombong. Aku wis los, Mas. Lho. Aku rendah ket biyen soalnya. Kowe iki piye to, Cluk? Ora piye-piye kok. Mbok belani pinter ngono lho. Yo paling gak wong sing disombongno kepinteran. Berarti kowe pinter. Yo iso to. Iki acarane opo? Acarane wali matul kitan. Lah terus kowe arep piye? Yo ndongakne to. Lho, donga kowe kiai apa piye? Duh. Loh, dongo iki tidak harus kiai. Semua orang ya toh berhak berdoa. Nah, oh padha-padha duwe Gusti Allah kok. sesuatu yang dilakukan bukan ahlinya, maka tunggulah kehancurannya. Loh, Omonganku itu dhuwur lho. Walah, sajok ki lho bar menek dalan munggah-munggah ki lho. Ndi munggah? Lek dalan penak ngono. Penan dasmu kowe turu kok. Niki turu, Pak. Turu ki. turu. Lagi medhone.
Iki jane goncana kodhok to. Batinku teko medun ke mobil. Lagi kok kaya main nang freezer. Lah nyapa? Adem ya. Aku nek freezer masalah. Iya, Pak. Awake dina iki kudu hati-hati tenan. Piye, Mas? Aja kakean pola guri jurang. Ora apa-apa. Geratak repuk kaya Salam-salam dulu Mas Dodok mungkin karo sama berdoa mungkin. Ayo namung saged derek dedonga kagem sing dikitan. Dirafa mugi-mugi dadi bocah sing soleh, sing pinter, sing cerdas. Napa sing dikarepno iso tercapai, iso terkabul Allahumma. Amin. Kagem Pak Eko mugi-mugi Pak Eko tambah sehat, panjang tambah sehat, panjang umur. Gampang. Wong ini enek salahe mbok aja dipaidu to. Lah aku iku ngono lho, Mas, tak koreksi. Loh. Aku detail orangnya. Tapi wajahmu itu ngece. Kowe iki bendero tapi raimu ki ngece. Wah, syukur wae. Aimu dhewe. Bae kok gak penak rungono to. Mugi-mugi Pak Eko tambah lho. Ya ta? Angen-angen ora penak. Mula omong ditata, Mas. Menungso ki ora enek sing sempurna. Ino salah luput lali iki nggone menungso. Gone menungso, sempurna hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Syukur. Entek mbok tekano kono entel. Olane to. Entek to, Mas. Aja Wis ora iso bantah. Bantah dosa. Dosa kuwi sing nyipta alam dunya. Iya ya. Mugi-mugi Pak Eko tambah sehat panjang umur. Amin. Usahane lancar, rezekine kathah melimpah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki kula namung saged derek dedonga mugi-mugi tansah pinaringan sehat sedaya nggih Bu nggih. Nggih. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya tetanemane kathah. Kok ngunyek to? Ngunyek ta iki. Kamu mengenyek lagi to? Mbok enek wong donga iki diamini. Diamini kareng ngamini susah apa to? Alah aku ya percuma nak dongamu. Lho, Lah nyapa? Ya wis gak. Aku tak dongakno dhewe, kowe donga dhewe. lho. Klambine padha iki mau donga bareng-bareng. Wong apa muni amin iki amu. Kowe ketara dongakno wong ora saka ati iki ketor. Lho, iki yo maklum wong kademen kok ya Mas Dodok ya. Kademen iki kadang akeh mlesete. Alasan apa itu? Wong kademen kok garai omongan kesel yo. Nyun sewu lho Mas. Nyun sewu lho nggih. Ngatene ngene, nek wong tulus ya. Nyun sewu. Kula dongaaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Eko mugi-mugi anggenipun momong putra wayah paringi sehat Allahumma. Amin. Wong ngomong Allahumma kok gak iso. Blak goblok. Ya ngah-cengah. Lambemu lho bajan. Weding aku. Angger bareng nyuwun sewu. Angger ketemu telek kelelawar iki goding aku. Telek kelelawar piye? Telek apa kancane? Seneng Bu nggih, Bu? Tenang. Bu. Ditangkapne Pak Eko seneng nggih? Heeh. Bijeng nangkap ya, Mbak. Lah. Ora apa-apa, ngene-ngene tok grup 750 lho, Mas. 750 gundulmu apekno. DP. Aja ora DP nggih. Nggih. Pak Eko nyuwun sewu. Nggih. Pun enten artine piyambak. Artinya menapa, Mas? Eko menika tegesipun ekonomine sampun tumata. Jos. Nggih to, Bu Atik. Atik menika tegesipun atine apik, becik. Tindak tanduke nggih becik, sopan santun. Ora bedake siji lan sijine. Leser. Leres. Leres. Heeh. Ngono kuwi lho, merdekne ngono kuwi lho. Merdekne. Junjung sing kagungan omah, kagungan dalem. Nggih, jajal saiki kowe ndonga apa bismillah apa piye? Salam sik sing becik sing apik. Heeh. Jajal arep omong apa? Iki anu lho tak omong iki. Bareng iki gawat lho Mas. Gawat syukur kowe. Aja guyon, aja cengengesan, aja omong jorok lho. Pone sawahan. Sawahan wong bareng ki ra kenekan. Enek dagelan kok omongane jorok, elek, rusuh, mulih dicepot ndasmu. Cepot dase. Dadekne gantungan kunci. Nggih to? Nggih, heeh. Ben ndasku aman kowe tok ae sing ngomong ya. Wong sing ditanggapi wong loro kok aku tok piye to? Kok malah Apa yang mangan buta gaji kowe? Heeh. gaji buta. Jajal arep omong apa Jajal? Bismillahirrahmanirrahim. Wah, iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Wah, Apik. Hadratil muhtarami. Iso ya. ya nggih. Iso, iso. Gumun kula. Gumun. Lah potongane koyo katen bat lho Mas. Iya. Potongane koyo duduk gula iso. Duduk ya? gula lah ya. Iya. Malah koyo
pentil ban. Para sepuh haji sepuh. Ingkang sedaya sampun sepuh. Dalu punika Kowe ape piye to, Mas? Ape piye to? aku dhewe bingung kok. Lah Ini apa apa omong kowe omong Lah modele kok logat plagep aku kudu bener nih. Wong bedanane ngono kuwi to. Daleme Pak Eko. Wis eruh. Pak Eko matur nuwun Pak Eko. Nek kene Pak Eko piye dalu iki? Ah ya merongos wae. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan kali masyarakat kuat Masyarakat sedaya mate dadi masyarakat. Kata. Nggih. Masyarakat kuat Dusun Ngatipura, Ngatipura Desa Bareng, Desa Bareng, Kecamatan Sawan, Kecamatan Sawan, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Kabupaten Nganjuk, Indonesia. Kula dongaken kagem ingkang dipun kitan nggih menika Dik Rafa. Iya. Mugi-mugi dados putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa saged ndamel bangga kedua orang tuanipun. Amin. Dalu punika Nah, saya akan mencoba untuk mempersembahkan satu hiburan wah iki. yang tentunya tidak ada Eh, di lain tempat kecuali di sini dan malam hari ini. wah apa iki? Dalam waktu 5 menit saya akan mencoba Makan beling. makan pelinguntumu untuk mencoba merubah Cak Dodok menjadi ular piton. Biasmono. Iki dagelan mau Pak Tarno to. Dagelan mau debus. Iki sing kono kan ngentek. Mosok ape dirubah. Ya rasa dirubah lho iki wis malih ula. Lah nek ula samene gedene ula apa? Ula apa? Ya sawa ning meteng ngono lho. Ula kok meteng Mas aku. Nyanyi ya tak? Nyanyi. Nyanyi. Ya, Jan. Lagu nyuwun sewu Mas. Arep mempersembahkan apa? Nggih, lagu persembahan dari Sunat lho, saya sunat lho. untuk yang dikitan Mas. Lagu yang terbaik ini pokoknya. Terbaik. Spesial untuk yang dihitan. Betul. Juga spesial untuk yang sudah mengedangkan kita semua. Heeh, sapa sing ngedang awake Mbak dhewe? Koir. Ngawur. Iya, wong sing Sek. Mbak Koir piye nek mlaku Mbak Koir? Mbak Koir. Ngawur sing ngadang lho sapa? Koir. Nggih ta Bu Leres, sing ngadang menika Mbak Koir. Diomongi ya. Lah kowe kok ngerti to Mas, sepurane tenan yo Mas. Wis ora apa-apa. Paling ramu sing ngadang tok. Lah sapa wae tak apa? Lah sing gawe sayur kuwi sapa? Mbak Mika. Ora ngerti wonge ta? Go ngerti. Ndi? Kae lho sing idaki aku muncrat ngono. Nggih Mas niku. Mbak Mika nek mlayu kecepetan kok. Tak siarno ya. Heeh. Innalillahi. Kaget aku. Kowe nyaro mayit kuwi. Lali aku. Nyar nyok mayit kuwi mong. Yuk sepurane aku wong kuline sapa musolae. Wis ya. Wong sapa musala ape nyolong sendal to Mas iki? Sorry, jol ya. Ijol piye? Ijol ora bali. Ya. Aku kondi iki tak nyanyi, aku kondi. Tapi ya kon dhuwur kono ya ora apa-apa. Ora iso ngkei tempat karo. Oh anu, wong ben penasaran. Iya. Delik kene sih. Oh, delik. Iya, delik kene. Aja sampai kita ya. Ya. Kowe sopo kowe apa diceluk sopo kowe ngene ya. Dilo, aja kita. Lah, dilo lah ya. Musiknya sing rada serem Mas. Kayak Ayo instrumen. musik sing serem. Kita pembawaan nih kudu ngene iki. Dadi MC itu mengena. Iya. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, supaya Ngadipuro benar-benar berdendang, tak panggilin salah satu artis yang berwujud WW. Ada siapa dia? Ojo nesu dan penasaran kan ya. Artis setengah manusia dan juga setengah hewan. Wong wis mulai penasaran. Siapa dia? Artis yang satu ini tidak mempunyai gulu blas. Yuk kita sambut Kilele Dodok. Ayo, Mas, hop, hop piye? Matur nuwun MC Asu. Bisa le. Lah aku bodoh wewe. Sing wewe sing ora duwe gulu, sing Ini. setengah kewan. Ini semua adalah trik. Aku yo trik.
Apa? Kalau ya ayo dulu MC asu. Trik untuk menciptakan bagaimana orang penasaran sobat ta sing arep metu kae. Ya, ya. Bae bajul lho. Malah bajul. Lah kudune piye? MC dangdut. Ya, ya. Ya, sing apik ya. Sing apik. Anu, pesen kono sih. Anu metune apa sepote ya? Mas paringi spot sing penak nggih, Mas. MC dangdut, heeh. Yuk, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir, kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Yang satu ini untuk Anda spesial untuk Bapak Eko tentunya. Keluarga besar Bapak Eko sudah menghadirkan artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Yeah. Ada siapa dia kalau bukan Pak Renato Eto. Yo. Hey. Hai. Asik. Hey, Wah. hey, ya yo. Asik. Seneng aku. Oke. Pancen Pak Eko nanggap dagelan tuwek ra diisin. Aku kowe goyang aku sing isin. Lah nyapa lho. Weh, jan kaya Lo gembira kok ya? Gembira. Gembira. Gembira kok. kaya cincau. Guyu. Pade guyu. Lu pade. Matane ilang nak guyu. Guyu melel. Akhirnya cek turun Cina dadi kalop. Cina kok pereng. Baik, satu lagu saya persembahkan Nganggo sing terkhusus sunat. buat yang dikitan, satu lagu yang istimewa. Iya. Yang yang berjudul Lah aku lho guyu ngenyek nadane ngono ki mau. Guyu ngenyek. Kuwi ora lucu ning pemantes. sampean wis tau gulung-gulung Mas. Iya. Nyapa ngece aku guyu kok. Guyu ku ngono kuwi kok ya. Mas, piang-piang iki nyapa to kok malah brelebek iki wong. Yuk kita menyambit Dalange menyambut iki jane nganggo are to. Iya. Satu lagu yang berjudul Awal dari Kebangkitan untuk Dik yang Dikitan. Wah, Minta musiknya drum Mas. Duh, tak duh, tak. lagi ditebus. Apa? Apa suatu kepek bareng iki? suarane anu lho. Duduk kuwi. Dumpe. Ora enek drum kok pek dung pek ora enek kuwi. Sampeyan aja meneng. Kleru. Wis komete. Aku repot to, Mas. Kleru. Kok apa-apa kleru to, Met? Lah nggih, wong sampeyan rangit aku sing anu. Ya. Ayo. Yuk, ini dia. Awal dari Kebangkitan untuk Dik yang Dikitan. Iya. Sini Mas, keringan saya. Api ya Mas. Api. Yuk. Cek suwe. Yuk. Bongkono aku. Ini ambekan gak sisih. Lah jere njaluk kowe sing ngiringi. Kayane kok gawe Langsung drum kono ae ya. langsung. Ayo Mas, musik, come on. Awal dari Kebangkitan tuh yang Dikitan, come on everybody. Natif kuro bergoyang, yo. Rock. Turunkan harga. Apa? Turunkan harga. Dikira demo tapi to. Apa nih? Ya turunkan Dikira harga. demo tapi ya. Lagi apa? Aku bingung kok. Kowe pas riwa-riwi aku me apa no? Kowe ya kaya DJ ini lho sing nggone karaoke. Gede kilo. Pik. Nah, no. Ampun Deji. DJ kok DJ gitu. DJ. DJ bakul es lho. Metikin lampunya dong. Ya. Musik, come on. Yuk. Yo. Amro. Amro. Ampun gak kena. Amro. Amro. Aku apa tanya aja. Yo. Awal dari Kebangkitan, bro. Come on. Wah. Yo. Yeah. Gila. Sik. Ilah ilah. Ilah. Aduh. Itu Nani diduri tenan mataku. Aku dendam ya. Dendamnya apa tuh Mas? Dirungokne ngoyo-ngoyo kok utilah. Lah ngene niku awal dari kebangkitan. Kok awal dari kebangkitan? Awal dari kebangkitan ini padha karo bocah sing lagi ape ngadeg kuwi kan awal kebangkitan to Mas. Lagi ape ngadeg. Heeh. Kuwi mesti utilah yo le ngadeg le. Utilah lagune niku. Lah mbok kei judul terantanan ngono ae.
Wong ape nyanyi ngono tok kok teko ndi kok kancane kon kini. Dadak kon musik kon ngedram. Kon ngedram malah repot to. Lah ya kuwi kanggo sing dikitan kan Kowe iki lho nyanyi biasa repotno Republik. Lah kuwi Republik apa? Jago lho Lah ya Republik Astabrata lho Mas. Lah iya nyanyi iki sing dituku. Lah kowe apa iso? Lah iki lho, nek iki lho. Nyanyi aku lahir tek wis nyanyi. Bocah-bocah ke lahir ngene ta? Iya. Aku gak kok. Kowe lahir piye? Oh. Wis bernada. Bernada. Ini bayi iblis to piye kok? Iso bayi iblis. Mamahku. Jajal nek kowe tra iso nyanyi, Nek iki tunjukkan. percaya ya, Jajal. Lah kowe apa takon? Lagu apa? Nek nyanyi temane tentang percintaan iso kowe. Apa cintaan sak Percintaan ya Mas. Ya no sesuai pemuda kok. Pemuda. Alah yo gampang tuh saking akeh lagu. Lagune piye percintaan? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Weh, nah tepuk tangan Bapak Ibu. Wis ora usah aku kulino ditepuki kulino. Sombong. Wis sombong men to men. Lah kowe takon apa? Takok kok masalah cinta. Wakeh. Liyane Mak Dok. Lagu nggih kula tak ngerti Mas. Nek temane tentang nasihat. Nasihat Rumah Irama yo enek. Pitutur. Iya toh. Piye kuwi? Yudi. Yudi. Yo banter-banter kok kaget. Oh, truk kowe iki. Lah iya. Judi Nah, menjanjikan kemenangan. Yang termasuk nasihat toh. iya. Bokong. Bohong. Bokong lho. Bohong. Ngene ora nggih wong nesu to Mas ya. Ya emosi aku. Itu nasihat termasuk Mira Santika. Ayo takon apa meneh? Eman-eman utekku lho. Re utekmu kuwi. Jajal nek iki kowe iso ora jajal. Apa? Sing temane lagune temane pembangunan goblok dadak kowe. Iso kowe. Enek dangdut. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa itu terserah kepala desa. Ya ta, penak ngawur. Yo iso ya Mas. Iso apa-apa iso ya. Lho ngawur kok piye? Ngawur kok sombong. Bila pembangunan cek iso. Takok. Lek iki mesti gak iso kowe. Nek temane tentang transportasi, modar kowe. Modar dadak kowe. Kendaraan. Iso. Piye? Lah lagu sing becak tak kandhane. Kuwi gak mentok to Mas. Mentok kok becak lho. Kuwi mentok celuk. Lho lah ya becak anu mentok mbak becak lho to. Ki ngawur iki bocah iki suwe-suwe. Iya. Wis siji ki nek kowe iso lagu ki temane ya. Nek kowe iso bayaranku dina ki pen ra masalah. Sekseni Mas Akbar. Tak sekseni. Sinden Yoga warga mriki. Heeh. Oke. Temane lagune tentang banci geblak kowe. Syukur kowe. Goblok dadak kowe. Enek Piye? Apa enak? Deni Caknan. Lho kok iso? Enak ya Dini Canan. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol wekku, Alah ya apa. ganggu lakuku. Enak kanggo banci yang ngribeti. Saiki nek nyanyi anggere jeblas ya Mas. Lah iya to. Iku lho nek bintang tamu meleh. Kersane. Lho kersane Kersane piye piye? kok tak tapuk. Kersane tapuk. Kersane remeh Mas. Remeh. Mbak Yu ku lho kuwi. Iki mbayune Mas Akbar. Kowe ngerti sapa? Saking pundi Mas? Ya saking Tulungagung no. Tulungagung kondang Sapa? Mbak Prigel. Mbak Prigel Panganyuan Prigel. Jalur ning. Kene pri. Kene pri tak tapuk iki. Iya. Oh tak celuk gel yo malah ra penak ya ra. Iya ra penak piye? Lah celuk pri yo ra penak, gel yo ra penak. Jenenge ganti lho. Lah sapa? Wahid Posopono. Ayo disiarno Mbak Prigel. Siarna, siarna. Aku persiaran kok sore mau. Jack 1 2. Nah, ngono lho to. Sepati Ca. Sing banter. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ndang lho iki. Iya. Langsung tak panggilin wonten sinten menika pesinden ingkang ayu Sulistyawati. Lambene kesel yo. Tak kencengane sih. Aduh. Nanan iki loro iki lho. Aktingmu apik. Acting dia kretek. Langsung kemawon wonten sinten menika widodari ingkang ayu Sulistyawati. Wonten diajeng ayu. Pri. Konti pri. Prigel. Yo, to, yo. Hey.
biasa Mas Dodo. Injih Mas Akbar. Iki lho jenenge wanita yang sempurna. Sempurna, Wis sempurna. ayu. Wis pokoke kulite putih, resik, cantik banget malam hari. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam sayang. Walar kok plak-plak monyet cok iki. Monyet iki. Monyet gundulmu. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Yu. Sehat nggih? Sehat panjenengan sehat nggih? Alhamdulillah pangestunipun. Alhamdulillah. Nyapa? Masak Heh? ya. Mbak. Sampean mau diceluk Pri. Kowe emang nyeluki aku perapi. Sapa jenengku? Asmane sampean kan Prigel to. Ya kok perapi sing genah prigel ngono lho. Syukur kowe. Serupamu koyo cok bakal ita itu karo aku, he? Wani wae karo aku lek. Sinden kok kuli to jane. Lah nyapa? Wenting ngono kita. Aku Wong wedok rosa kok. sepurane ya Mbak lah sampean Prigel lan aku nyeluk jan biru. Sampean kan Malah dilokne jan, sampean dilokne jan. Yo lek nyeluk sing api aku gak trimo ngono kuwi le. Aku gak trimo omahmu ndi? Omahmu ngendi? anu sak Bojonegoro Mbak. Awet dolan ya dolan nggih. Dolan Masuk. nggih. Jo melu aku. Bres ya Mbak, bres. Guyon Tak Mbak. setrum lambemu kene kok. Potonganmu no Mbak. Walah Potonganmu Kaya botol kecap. kayak botol kecap. Apa sing bodhokno ning aku? Apa sing mbok dongno ning aku? Wani kowe karo aku. Wani kowe karo aku. Tapuk Mbak, tapuk. Hah? Aja kono tapuk pipine. Hah? Banter tenanan pisan Sing ya. toe. Hah? Wis bagus dhewe kowe. Kowe wis rumangsa bagus dhewe le, ha? Pancen yo Wani karo wong wedok kowe. Hah? Tak balesen le wani. Bales. Loh, wani Mas. Wani bales sih. Wani bales. Wani wedok. Sampai Aku disepelekne lho, Mas. Terus Kurang ajar. Hah? Loh, sik bales, Mas. sampai disepelene. Dilecehne aku Tambah. sebagai seorang wanita. Gemes aku. Hah? Balesen le wani. bales yo. Balesen le wani. Kowe aja mau omong tok, Mek. Tindakanmu piye? Tindakan piye wong kene kowe roh kowe. Lurah piye? Rono piye? Piye to Mbak Mang piye to sampean? Kene iso tak turuti. Kene tak turuti. Lah kono iki Baleni Mbak, baleni. Tak baleni neh ya. Lek aku nganu ya balesen lek pancen kowe lanang tenan le. Lah. Hah? lanang Loh, wani. Wani. Hah? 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 Bongkor ya. Piye, Mas? pakai tandul. Mbak Prigel kaya Sering-sering kene lho. Lagi mau salah tenan tel. apa duwe? Lho, ngenyeki padan dhek. Nyapa? Wong kowe jere ora tau sunatno kok. Lho, ngenyeki. Lah nek wong umum paling sunat pisan wis to. Ya aku pisan Mas Akbar ping pira, Mas? Satu kali dong. Satu kali sunat. Aku ping telu. Dulu. Loh, Lah kok ping telu? kok iso ping 3 lho sing mbok sunat apa? Bocah modern. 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 Pertama, Hah. aku sunat. Hah. Gara-gara kecepet resleting. Asli iki kelas loro SD. Nah, kedua, aku disunati tanggaku. Lah kok iso? Mbong dolanan nganggo damen lho to. Kuwi kan landhep to. Iya. Sir lah kok kena tenan. Lah sing ketiga kuwi aku sunat ngene calak tenan. Wah, berarti saiki hasilnya wapi. Wah, ya ora karo-karoan to. Welek. Wiludes. Lah kono yo kono yo kleru. Jarak terus lho Mas Maraino. Ora guyon Mbak Sawi ratemu ya. Iya. Gaya. Monggo Mbak Prigel dungane napa sing Anu kagem Mbak, sekitan. sehat ya dari rumah jam berapa? Dari rumah jam tadi nggak dari rumah kebetulan. Double. Iya tadi bablasan. Alhamdulillah. Wis meteng kurang nggih? Wis meteng piye? Dan Lah aku pertanyaanmu lho. meteng nyapa? Lah Terus kok meteng singgung nyapa? Karena urung kan ngesakno Mas, dadi anu kan iso ngomong-ngomong karo aku. Terus sampe piye kowe? Lah aku kan nyantai ngono Mas, nek kesel kan lho ngono lho. Nduh. Terus sampean iki arepe berkontribusi piye? Masa dongakno lho, Mbak. Oh, dongo. Iki Iya, anu, Mbak. Ini punya resep. Piye? Punya resep jare wong-wong sing randang meteng apa duwe resep tuh sampean? Gede Mas. Piye resepmu? Gampang caranya ada dua. Dua. Cara medis dan alternatif. Medis. Medis. Medis kita bisa konsultasi ke kedokteran, ahli kandungan. Heeh, nek ra meteng-meteng ku ya. Heeh. Terus cara kedua, Secara alternatif alternatifnya piye? diurut nih. Oh pijet Oh, pijet. pijet. Oh, mboten. Wetenge Wetenge pijet. dikai minyak tawon. Loro. Diurut surut. Di pelurut-pelurut. Lunyu aja. Lah piye? Diurut Diurutnya piye? Diurut nih aku sih apa kowe sih.
Tenan iki manjur. Mulang. Manjur tapi raine anake ra karo. Dek Prigel, Dalam Mas Dodo. kamu tahu ndak malam hari ini aku bahagia banget Bagaimana bahagianya Mas? karena bisa ketemu kamu langsung. Beda kamu aslinya sama di YouTube, lebih cantik aslinya. Oh terima kasih. Dek Prigel, kamu tahu nggak? Apa? Bedanya kamu sama bakso. Aku sama bakso? Iya. Kalau aku Prigel bakso pentol. Bukan. Apa itu? Kalau bakso itu kan dikasih kuah. Heeh. Kalau kamu itu dikasih muah. Wah, ngono wi lho iso apa ora ngerayu. Ini kisah perang rayu Mas ya Akbar Cak Mas Dodo. Akbar. Mas Akbar iso. Jajal, Bisa, rayu bisa. aku. Jajal. Mbak Prigel, Iya. apa bedanya Mbak Prigel sama kalender? Mbak Prigel orang kalender itu tanggal. Salah. Apa-apa? Kalau kalender itu cuma 1 tahun. Kalau kamu selamanya ada di Iya. Hei, sopra. Siluman ketonggeng, bisa kamu? Anu iki pengapesanku to. Ayo Aku buktikan. gak iso ngrayu mergo aku angger arep ngrayu, tau ngrayu bojoku. Nah. Angger lagi sayang. Kamu tahu nggak paket ngono kon njupuk. Bendino Paket Shopee. Aku terganggu ra iso ngrayu. Ya pokok malam hari ini harus bisa. Ya, ben padha rekansane. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama Leng Yuyu? Aku dibedakne karo Leng Yuyu. Apa bedanya Cak Gomet? Kalau Leng Yuyu itu kan blung terus Weh jane arep ngerayu apa ngece? Wong sing den ayune koyo ngene kok mbok anggap lagi. Padahal Leng Yuyu. Iya toh. Kalau anangan koclok. Leng Yuyu itu kan blung blukuduk. Enggak, itu. Kalau ini Kalau kamu blung teng. Sampai Kenyang. Sing apik to, Mas. Nepelne aku. kodrat ki nodrat ginaris. Sing apik koyo kuwi mang lho, koyo pentol bakso, koyo kalender. Piye, Mas? kamu tahu nggak kuda-kuda apa yang paling bahagia? Gak tahu, Kuda Mas. lumping. Kuda lumping nyokot dasmu wi. Kuda yang paling Kuda liar. Kuda liar jamu to piye? Kuda catur. Kuda catur sekak to piye? Apa ya? Kuda yang paling bahagia itu kudambakan kamu untuk menjadi istriku. Ngono lho sapa ora ngono kuwi. Kowe dadi Rayu. bojone ngene. Ya. Tak obong omahmu. Lho, Lah nyapa? Ora ikhlas aku. lah kok iso kan? Kesana keturunannya terus kaya apa? Mbak anggap aku makhluk elek ngono to piye kok lambemu. Ngerayu ngono kuwi cah nom menunjukkan anak muda. Ora iso aku nang rayu kata-kata. Lah Tapi piye? Nek lagu. lagu Mas, nyanyi Mas. Buktikan. Ya oke. Kira-kira Matane apa coplok? Matane apa copot? Mataku kok Sing pengen diguak nengen, sing ngiwa diguak ngiwa matane. Ya iya mencelat kabeh ra. Anu apa nganggo gamelan apa hadroh? Aduh, enak ta hadroh. Hadroh barang. Anak musik pasti. Ya nganggo qasidah Gus barang. Akbar. Yo. Apa? Sebuah lagu buat kamu. Apa ya? Dirungokne tenan apa to? Anu Mas, Aminor Mas. Lagi le. Sing urung tahu. Sing urung tau lho ya. Sing anyar. Lagi. Oh baby, Kemari. tuh, napa? Takono caca. Piye? Kuncine opo? Katresnan sejati. Aja omongin asing takon aku yo. Hei, aja omongin yo. F. Jere Mas F. F to, Mas. Ah. Iya. Lagi le. Sama ya? Ya. Janji tresno disakseni. Sing wedok acuh tak acuh lah terus. Lintang ingkang Laku Mbak. Sing lanang ngumber terus. ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah lintang Aku ki ndang berat dicekel ngono lho. pitik ya. Lho wong gandrung ngono lho. Yo, effortnya sebagai seorang laki-laki Laki-laki ki lek wong wedok mlayu ki uberan. Uberan. Sing Ora lanang yo. dijarne ngono. Oh, on iki jeneng. Ngumber tangane cekel gandeng nucluk.
Ucruk. Aku gak kulino nguber, aku kulino diuber to. Walah gayamu sok Nggih, cakep. wingi pun diuber bar mekar niku. Sosok YouTuber kirim Mas. Pelecit. Ayo Ndang, baleni cekel-cek. Sing apik. Gandrung ngono lho. Bulaning wayah wengi nambahi kakasing ati iki Tonton maneh Ligo. bepujan ati nang endi ngene kok gak ngenyak le domong manis kang tak antiat ini ke bendino nih yo rematik asam urat hilang tuh ini pacarnya bambangnya apa gak pengen aslinya Pak Eko yuk pengen apa? Hei! Wedo. Ditukani buati kok iso. Ditukani buati. Ditukani ya ape. Berarti cek perhatian ngono lho. Ayo diteteske nggih. Ayo aja. Lah piye? Wah, ora apal kok. Lho maca ora Lho ya maca ora Maca ora apa-apa, maca. Maca. Ya Ya. ora apa-apa. Mesti sampean-sampean sing ndongakno ya ta? Ya. Alah enteng. Ya, ayo itu tenan ya. Katresnan sejati untuk Anda. Oke. Mas Gendro yuk, Iwang bantu Mas. Oke. Oke. Malam hari ini bersama Ki Akbar Salam. Oke, Mas Komen Mas Gonto, Mbak Prike. Mas Sabar terima kasih. Oke, Mbak Yu. Asta Brata lho Ki. Suka. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tangan wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nyambai kakasing ati iki bepujan ati nang endi dowong manis kang tak anti-anti Asta Brata. Wong bagus oncot sirone loso. Asoe. Aku teko gendong tresno. Langen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa. Kang Mas Tantremno atiku aku setia ngeteni sliramu kangen ku bisa kataku tresno suci manggia rahayu. Nah, Asta Brata. suka Pak Eko terima kasih Bu Ati matur nuwun. Sawahan bergoyang. wasih
Goyang dong, goyang dong. Ya. Awas. Yo. Hey. Ganti tresno disekeseni. Iya. Rembulan ing wayah wengi Wong bagus aja sirene longso. Asoy. Aku teko gendong terus lelangen asmara gawe sewu rasa nambani hati kuciwa kang emas tentremno atimu. Iya, Dik. Terima kasih. Sembah nuwun. Katersan sejati. Sampun katur Mbak Prigel. Nggih. Mbak Prigel ambekan dulu. Oke, Nanti terima lagi kasih, untuk Mas. penutup lagi. Terus Akbar. Jane kersane teng mriki yo. lah ngopo? Wis kadung nyaman kok. Nyaman karo sapa? Karo Mbak Prigel. Sapa? Anu untuk komet to? Heeh. Oh. Sapa? Wis kadung nyaman to karo Mbak Prigel. Aku iya. Wis saiki genti nyenengne Mas Dodok. Mas Dodok. Ning lak golekne gandengan saiki. Nggih, ngoten Mau nggih, Mas. nyenengne Mas Komet to. Matur nuwun lho Mas Ya, aku Akbar. ini nak karo Pengertian sampean tenan. senasib serumpun sepenanggungan. Iya. Di mana ada Mas Dodok di situ ada Dalang Akbar. Nggih. Gitu. Pancenen mulai dari kono-kono ora aku sampean. Iki ngomong apa? Wis ora kowe sampean pokoke. Ngomong kok blekutok Pokoke dalan gua aku mulai kono sampai kene wis ora kowe sampean. Tenang. Wis iki kaya Mbah Juremi. Umpama Mas Kometmu wis tak gandengne Mbak Prigel. Nggih. Upama Mas Dodok tak gandengne andinge Mbak Prigel piye? Nggih, mong Lah andinge. Oke, piye? Piye upamane? Lu malah Prigel pol. Ye, ya ra. ampun Pak, ampun. Oh, udah ya. Nggih, buke mangke kan nek jumeneng mboten yadang. Ayo no. Bersani pinara mawon. Iya, Mbak Yopika. Nah ya dari Ngawi. Yuk, sepoti cok kaya ngapa gandeng Mas Dodok. Yo. Yo, Sip. niki gandengan kula. Ayo no. Seneng anak sing gede dhuwur ngene kita. Merubah keturunan. Mbak sinten namanya? Yovika. Mbak Yovika, Oh, mohon nggih. maaf, boleh tanya sebentar nggak? Iya, gimana? Tadi kesini bawa kirek itu ngambil dari mana sih? Ini mana kiriknya? Ini belakang ini. kamu. Ya Allah, ih, jijik. Ah, bude. Hei! Bude siapa kok bude? Bude apa? Kayak Tuntas ngono kaya ngono
Bude iki lho. Tumbasnya sempal. Tumbasno sempal gue gepuk Aku cangkemmu nang kowe. cedake sakmono. Nanti Kaya karo budhe. aja sempol. Daleme putih, Pak. Wis to. Daleme Wis to tak urusane kowe wis Karo apa to? Wis karo Mbak Prigel katok kok. Genti iki jatahe Mas Dodo. Mbak, daleme putih, Pak. Kita kok apik. Sekene nggo kene. Aku ini ke mederong ini ki haus. Kon nggo kene, kon nggo kene. Komet sini, duduk sini. Lu kok. Mas Akbar. Senenganku. Nakal. Oh tak kaplok loh. Nah. Oh, Mas aku. Ayo katanya kamu minta adik. Gak sing anu kuwi wis gak. Apa kok serius? Nyapa kok serupat-seruput? Dodok kuwi yo. Mohon maaf, namanya Iya. siapa tadi? Yovika. Yovika. Oke. Asli dari mana sih? Ngawi. Dari Ngawi, Jawa Timur. Ngawine putih, Mbak. Kulo asli saking Mbabuk. Mbak. Opo kuwi? Woi, Wis jeneng desa ora saru. Niku dusun gen kulo namine Mbabuk. Kaya iki tau petho di bengi. Lah. Nah, petho wis sapa kowe ra mulih, Adik? aku mulai digonmu ngono kok. Ayo gede sapa? Aku turun ning gone komet. Oh iya. Loh. Berarti bojomu. Berarti Oh ya los. Weh. Malah dilas. Los. Oh, anu Ngawi. Ya. Desane pundi? Sukawiyono. Dusune. Mbabuk. Weh. Lah mbabuke pas niku. Maksudnya napa tasih nderek teng. Piye tak ngomong? Piye to? Kok iso pas iki piye maksudmu? Maksudnya pas dusun niku napa anu? Yo pas teng Ya babuke. pas niku, pas Mbabuke nggih niku. Pas babuke. Mboten pinggir-pinggire. Mboten. Gen kulo niku Mbabuk pas tengah-tengah. Renek, ora nek pinggire. Ayo, Nang pinggir. Dusun kuwi renek lingire renek. Ayo wis ya. Lah napa kok wis? Koweri omongan. Aku gak kulino jore. Ini yang berpikiran negatif itu komet. Lah sapa sing gak krungonoan? Adik, Aku karo Mas Dodo berpikiran sehat Aku ya. positif sehat kok. Nama desa kok. Dusun ini Dusun bener itu. kok. rungane ta nek sing ngomong kene biasa. Daleme pundi? Mbabuk. Lho, rasane wak peyar. Iya. Ayo, daleme pundi? Mbabuk. Alah wis kok. Wis. Berarti yo marahi wong wedok bareng. Karo pundi? Jaluk kerene. Hei. Lambemu ya. Yovika. Nggih. Kalau boleh tahu masih sekolah atau sudah lulus? Alhamdulillah sudah lulus. Nyapa to aku iki? Apa tadi kok? Enggak usah fokus di sini. Ya, Vika. Ya. Aja madhep rene. Ingat pesan dalangnya. Anak gregetan tak siri lho. Gayamu. Wedi karo bojomu ngono. Kok kono gowedi ya. Aku ki ben kasmaran sik to ora usah ganggu aku sik. Aku justru nututi Tembak tenan we. nang tembak. Wong cara imbang kok ape nembak. Nembaknya he. Kuwi nganggo pupu, nganggo kentol. Lah kowe pupu tok. Masaku. Yovika, Oke. kamu harus dengar kata-kata dalangnya. Karena Ya. malam hari ini pimpinannya adalah Dalang. nggak boleh dengarkan yang lain. Oh ya. Pak, kalau Pak ada Isak no lo Pak. Wis meneng men. Mau tak mlebu dhewe. Boleh nggak aku minta tangan kamu? Ya boleh. Enggak boleh. Lah nanti aku tanganan apa? Dimutilasi ya. Maksudnya kita itu saling rayu-rayuan. Oh, iya. Romance gitu. Oke ya. Roman. Inggris kok di. Roman ini Oh. Pripun Mas? Iya. Kalau aku melihat telapak tangan kamu, ternyata kamu ada yang ngikuti. Ngikuti gimana? Ngikuti kamu seumur hidupmu. Kamu tahu siapa? wah kodim. Kodim jasmu no tak Kodam. tapok iki. Kodam mau Odin ini loh. Kodam. Odin ini tentara bedil dasmu. Kodam. Kamu tahu siapa pasangan hidup kamu? Siapa? Dia adalah orang yang ada di hadapanmu. Wow. Ya Allah Mas kok. Mas Dodo. Wis asline ngesire karo kowe. Asline ngesire karo kowe. Gaya. Ya nemen to, Bro. Wes, omongan pertama tidak Sose. Sepet. Sose. Orang Mas maksudku Mas Dodo. Ya ampun Keseliu. Mas kok. Gak mungkin kok Mas kok. Apa ono kan gak mungkin. Kakang cengkal pikang. Opo?
Lah wis dicengkal kok, Dor. Iki ngono wis bagianku. Iya, ning aku ngesakno marang wong wedok iki. Lah gini yo. Jroning tresno ki ora kena dipeksa, Mas. Loh, aku ora maksa iki. Lah nek sampean ora percaya, takono karo sing wedok. Sampeyan napa tresno? Umpama ning donya ki ora ana wong lanang liya kejaba wong loro iki milih ndi? Ayo. Nek iki. Hah? Oh iya, ngerti. Nyapa, nyapa. Jurang kowe. Cita-citane arep disiksa tadi. Nak kata. Tresno kuwi ra minangka bondo rupa donya. Kowe ngerti Apa? tanganmu? Arep nyapa? Sriolo kowe. Sriolo kowe. Apa piye ndang? Mas Biasa kucine wong Mas kucine. ayu Kula sing tresnane. Inggih Kang Mas. Nanti bongko ya C. Umpama sliramu Sekar melati. Melati. Aku kumbang sing. Idam Sari. Kuwi lah Wis aja ganggu sik. aku dapuk setan kok. Setan yo raine ra ngono. Ya weh gak. Umpama sampean dadi pasanganku, njaluk apa wae bakal tak turuti. Apik. Iki apa? Nganggo blak. Pak iki lho Pak ganggu terus Pak. Kowe ki mung takon rene kok ora gelem to? Mutilasi glundongo Nang jurang Pak lho Eko Pak. ditangkap kon rene ya. Ya tapi iki sedang roman. Ngono. Roman ndang gak tas ngono kok. Yo Vika. menghayati sik kok. Iya, Mas. Ibarat engkau adalah bulan, Iya. bulan purnama terang benderang. Aku yang akan menjadi bintangnya Yovika. Karena kita akan selalu bersama. Bersama mendung peteng sambar bedek teh biar bongko. Mas kae sapa to tok ngomong ae. Parti. Itu adalah tetangga yang sirik. Sirik tanda tak mampus. Mampu. Yovika, Iya, gila, gila. Mas. ibarat engkau bunga. Engkau adalah bunga mawar yang sedang mekrok-mekroknya. Nah, Aku yang akan menjadi kumbangnya. Ambyuk, Bang. Kembangin tek malah. Kumbang gak meno gedene, Dek. Buyuk. Yovika sayang, Iya, Mas. apapun di dunia ini Ya ta, Mas. milikku adalah juga milikmu. Yang Lah, Tek. aku punya adalah punyamu. Lah tekku piye? Kayakmu gecekel. Oh, lah aku lak tele-tele. Yovika, Iya, Mas Dodong. Ibu anake karo dimi lho, Bu. Nah, ngono lho. kowe ngurusi wong ngeminya apa to kowe? Aku nak nangis. Yovika, Iya. ibarat engkau sebuah kendaraan. Engkau adalah kendaraan yang mewah. Tahu kendaraan apa? Apa? Engkau kendaraan ambulan. Kok ambulan toh, Mas? Enggak apa-apa, ambulan itu baik. Engkau ambulan, aku supirnya. Ini nanti mayitnya ya sayang ya. kowe delokne mayit iki? Ora masalah, aku tak wedeni nabrak wit bongko, Dek. Aku kok kena terus toh Pak? Kena terus. Upama Mas Dodok ngerayu karo lagu nu kayak sampean apa iso Mas? Lah. Ya tapi ora apa-apa, Mas. Aku suwi gak krungu lagu wong nyanyi fals ngono. Ngenyak dok. A minor Mas Jreng. Syukur wae rasane A minor anggere ngetokne A minor. Alah lah setar rungane. Iki lho, kono muni jreng, kono nak ngleboni sak pira lho rungkanan. Ayo, Mas. Ayo, Dodol. Ngenyak dok. Cara aku nesu ngono kuwi. Biar Pak. Innallaha Ma'asabirin. wong sabar ki kekasih Gusti Gusti. Allah. Biarkan setan berlalu. Setan untung. Piye to, Mas? Nyanyi wong grugu. Wong kono wis di aminor kok. Piye? Yo ancang-ancang kok. Nyanyi ancang-ancange lari ya. Ambil nada. Lah kan mau apa gak mbok ambil. Gila. Rungokno iki. Iki nyapa? Dok, ngonyek dok. Dok. Ah, dhewe kudu guyu Dek. Apa takon aku ora usah sungkan. Sak pira? Hei, sak pira? Aku wis kadung ngek. Tapi rame. Sak pira? Lah lagu apa? Janji terus no. Ora kuwi. Kowe tau guyon ngene katut lho. Isine katut. Pas pilek kok. Malah kok nyanyi malah bengak. Kok iki ora kok banyol, pancen yo kuwi. Ngopo? Sakmono Jajak meneng.
Suara kok kelokon. Lho memang anu menghibur ya Yopika biar ketawa. Iya bener. Iki terus sing ganggu to. Iki belani ae. Nah. Fokus Mas, fokus. Fokus Mas, fokus. Ngapa? Dong ngisor to. Ngisor. Kene lho. Ngoja. Ngapa awak dhewe biyen kepetho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu atane ora kathok Gato asale saka Hey! Yo! Yo! Oke. ku sambane apa Asik. ala asale saka peot Wah! jare wong tuamu wetone ora kathok Cuk! gato asale Yo! Ayo yo! Oke. Telo Oke. potong antun iku tambare ala gedung Salah. Cekel miki. Sembrono mengko. Wes. Hei, mie tak kuapuk kowe. Apa dlodok kowe? Lho, iya. Lah, tenan koloten driji kowe. oh ganggu Wes. Iki karo awak takono aja ngantek nyekel mic. Dadi sampean ngerayu, karo nyanyi aja ngantek nyekel mic. Ki ning tengah. Oke. Tengah dodok karo Yopika. Siluman sili, sini kamu. Yo. Ya, Wes, nah. duduk gak oleh nyekel mic. Sayangku Yopika. Nah, nek Iya, ini Mas. aman. Gimana? Kamu kemarin pesen Kang Mas. Kamu minta dibelikan kepala boneka kan? Iya. Ini kepalanya tak belikan ini. Iya. Mau nggak Ya, sayang? Mau ini yang Bagus ya, banget bagus ya kepalanya. Bisa dibuat Kepalanya dolanan. bagus. Kenapa Mas? Nyapa mbok dilatih nyapa? Bar demek kono kok sebut dilatih. Ayo ngomong gedhok neh. Ngomong gedhok Dang. Ora ta. Kowe apa ning direne, Re? Rumangsane aku ra iso no. Lintang asmara ya, Dik. Oke, siap. mau kare aku to wong iki sing anu kok sok ya aneh kok lintang asmo Lah apa lah. Ayang-ayang ya, Mas. mau so Lah sing rayu Ya, kono. aku apa? Sing rayu Ora, kono. Mas. Lah apa? gedang codot sak tundun dipangan ku lho ayo Gulu pedot. Heeh. gedang codot sak tundun Kosok gedang codot lho. gedang tundun sak codot dipangan Alah. Gedang raja sak codot dipangan tundun. iki ilmu lho Mas ilmu bingung no wong nah kena ta apa nek gedang raja sak codot kowe ganggu terus Apa ki lagune yo? Lintang Asmara, Oke, Pak. siap. Oke, heeh. Yo Lintang Asmara Ayo, bersama duet. Mbak Yopika Duet ya saya. Inggih Mas. dan Mas Dodok. Yo, dadeke celorot coba kayak apa? Yo. tentunya masih bersama di Desa Bareng di sini untuk menghibur seluruh warga Desa Bareng. Yang ada di belakang tetap di belakang, yang di depan tetap menikmati. Ya iya no. Wow, ya ngono. Luar biasa. Yopika sayang. Iya Mas Dodok. Tresnoku amung siji, amung siramu wong ayu. Aneh toh Mas. Heeh, janji sehidup semati. Janji ya Mas, aja tinggal aku. Sirang panto rati mon eling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang sang Yasulaksmi
Alre teko. Bariki. Seru. Mas Akbar gentosan kali kula nggih. Boten sampeyan tawon. Oke. Wong ayu tresnaku Asu iki. Aku mau cecek. Lagune rene asune lho, Bro. Ya, Dek. semadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal Kete kepenak. Tarik yo. Hey yo. Adi pura bergoyang cok puasa Wong ayu tenan ya. Tresnamu karo tresnaku nyawiji dadi siji. Aja omong iki wayahe nyanyi. siapa toro ratri mon leng manis iso anduweni marang sang yang sulap Yo. Wong ayu tresnaku kinampa sandro ning Oke. Sarange yo. I miss you. I see tiru. Hah? I see tiru. Heeh. Aku cinta padamu. Iya. Balas sono ae kirik yuk. I kira you ya ta. Makasih Mbak Yovika. Iya, sama. Keripik gedang keripik telo Mas. Urung satu lagi. Sing mutusi kowe iki lho. Sing mutusi kowe. Ora, kono biasane tawon ana entupe. Nah, kene entupe berarti bar ngentut.
Satu kali lagi. Mas aku ya suwi lho. Urung satu kali lagi no. Sampean ra ngerti to piye? Nyapa? Perjalanan sik munggah medun. Padha ae lah aku kok malah isuk kok iso. Serang motor ban guri. Ayo wong ki kadang ya penak, kadang ya lho ngono kabeh. Betul katamu, Medan Iya, semua semua ya Dek Sinta, Dek Yang Dwi, belum ya. Dek Sinta, Dek Aulia Pangesti, depan sendiri Mbak Prigel. Iki lho. Weh. Pak. Apa? Berarti koreonya anu Koreo. instrumen. Ya. Ngerti koreo ora? Kok Koreo. instrumen. Koreo ya instrumen. Anu si pimpinane lho. Iya. Koreo napa to, Mas? Koreo ini yang gerak. Gerakan yang seragam. Heeh. Biar seragam. Si instruktur. Instruktur lah. Infrastruktur. Instrumen. Heeh. Termasuk kaya ki mau dalane es krim. Ekstrim. Dalan no es krim. Ayo berdiri semua sepati, Cok. Yo. Asap rata. Yo. Oi. Asik. Mbak Prigel koreo di depan ya. Oke, lagunya apa Mas? Wis manut Mbak Prigel apa ki sing petok sing kompak, dingin. sing kompak apa? Mbak Prigel dadi koreo, komet dadi korengan. Korengan. Korengan Ya. harus budikan. Weh, cedak anu dalang ganteng ambune wangi. Iya. Angin. Aku cedak komet badhe kok, Mak. Masa Kali-kali Oh, Pak. Lah ora parkuman. Mbok parfumnya jere market telek ngono gitu. Apa sing Dingin, lagunya dingin. kok iso dingin itu. Dingin. Ya. Lah ngono-ngono wis dikucuk abari lho ya. Mbok kira arisan tapi ya dikucuk. Napa, Mbak? Bojo loro Mas. Oke, siap bojo loro. Sing ngangge abang biru niku nggih. Iya. Abang biru lampune loro. Oh, disco, Awak disco. guru mikir bojo disco kalau. Ayo balik. Ulawe. Iki ya tunggale Oh, mangga. tuh kan. Areng-areng bakar codot. Campur geni. Yuk bojo loro. Semua Ayo. gerak, yang tidak gerak bayar uang kas 50.000. Ayo Untuk Mbak Prigel kas. koreonya. Yo sama Yo, siap. ya, nyanyi Kas. bareng-bareng. Yo, coba kayak ngapa. Yuk bojo loro Mas Tris. Ya. Komet Mas Dodo, sampun sawetawis anggenipun paring lipur. Mas Komet Mas Dodo ndonga napa inti sarinya pada malam hari ini monggo. Nggih Kang Baku, derek ditunggu keluarga besar Bapak Eko, matur sembah nuwun, mugi-mugi napa ingkang dados cita-citanipun kaleksanan Allahumma. Amin. Mugi nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun dumateng sedaya kemawon mbok pilih wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya. Matur nuwun Mas Akbar. Ji. Matur nuwun Mas Akbar. Mas Dodo ndonga napa? Sami kali Mas Komet. Oh ya, kopi paste. Wis pokoke kagem Pak Eko matur sembah nuwun ingkang kathah. Aya. Mugi-mugi saged panggih malih nggih Mas nggih. Amin. Tawon ana tutupe. Lah, iki lho, lakon ana tutuke. Cocok. Kripik gedang, kripik telo. Sindek dan Kang